Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih ngaturaken sugeng rawuhipun Bapak Haji kok nembe rawuh monggo-monggo. Nggih, kula nuwun Monggo-monggo. Waalaikumsalam. Sugeng dalu para pamirsa. Sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi ingkang wonten gepok singgolipun kalian tembang-tembang macapat. Arum Dalu menika kagiaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit ngantos dumugi tabuh sedasa. Lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para pamirsa, dalu menika kula tetiga sampun siaga malih badhe ngaturaken tembang-tembang macapat. Kanthi menika saderengipun tembang katuraken kepareng kula manggi kadang-kadang kula rumiyin wonten iring kula menika Bapak Sigit. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu Pak Jumiran. Kados pundi setunggal minggu. Kraos wonten mriki karana pamuji panjenengan. Ngaten. Saha panyengkuyungipun ngakathah menika kok ya diparingi sehat, diparingi lancar. Senajan huyag-hayik. Nggih. konjo oyang-oyang niku sebabe pripun niku? Nggih Karana mboten sah dialing-aling ini kok wis ketok kok nggih tanpa matur niku nak pun ketinggal. Niku janjane mengar nyemes kula karo Pak Sigit niku. Nggih, panjenengan nek nyawang menapa rupane kula lah ya wis ketok nek kudu ya gaji. Bapak Haji nggih sugeng ta Bapak Haji. Nggih pangestunipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok ora dirandat rawuhipun? Wah, nggih niki wae nggih dilalah. Sajaipun wonten tamu ingkang ngersaya badhe nge-MC menika. Iya, wah kok nge-MC niku. Nggih ya mengono sedulur sik. Nglegake apa rawuh. Ngaten. Kangen ning yo tasih wah di ngapura aku ndek kewajiban. Ngaten nggih. Inggih sugeng dalu para sunana budaya pepanggihan malih kalian kula mugi karayon kawidadan katentreman kawijutan tansah simak semua panjenengan sedaya sakeluarga lumeber dhateng kula sak kru wonten ing studio Radio Gemilang FM. Para pamidanget wonten ing dalu menika ing samangke ingkang badhe katuraken menika tesih gayut kalian mangayu bagya warsa enggal tesih nglajengaken ira-iraan ingkang kala wingi karana sawetawis dereng saged kathah anggenipun ngaturaken sekaripun nggih Bapak Sigit. Pramila sepisan malih dalu menika tesih nglajengaken mangayu bagya warsa enggal nggih menika warsa 2026. 26 ngaten to nggih, mboten 226 to Pak Sigit. Nggih niku 26. Hitungane ming padha ming bolak-balik bahasa gitu. Istilahe tata bahasane Ngaten nggih. Kados padatan ingkang mbok bilih kula aturaken rumiyin menika kinarya Murwakani Sekar Mijil. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karayon amrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi
maca patananggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon den reksa ngejem setan kudane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu sekar micil kalih padha menika minangka setunggaling panyuwunan dhateng ngersa dalem Gusti ingkang Maha Agung pilih maca pat utaminipun Giaran Arum dalu ing wekdal menika tansah manggih karahayon. Para pamirsa, Giaran Arum dalu menika ugi kagiaraken lumantar kanal YouTube menika panjenengan ing samangke saged madosi wonten ing Gemilang FM official ngaten nggih. Panandine panjenengan ugi dipun antu-antu monggo saged nyawiji lumantar nomor WA menika nomoripun 081 578 968 968. Panjenengan saged kintun-kintun dhateng kadang utawi sederek. Kepara panjenengan mbok bilih saged nyobi nyekar saking dalem para kadang. Salajengipun jumbuh kaliyan ingkang sampun kula aturaken bilih mangayu bagya warsa enggal wonten ing dalu menika tasih nglajengaken pupuh pangkur. Tumuli badhe katuraken dening Ki Pusparaga ingkang badhe ngaturaken sekaripun sumangga. Sugeng dalu, sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken. Menika tesih anu nggih, Menapa menika? tesih warsa enggal nggih. Nggih. Kala wingi nggih warsa enggal, Nggih. namung kala wingi pupuhipun dandang Dandang gula. ingkang ngemot suraos bilih warsa enggal menika miturut hubungan Srengenge lan bulan. hubungan bulan. Kados pangertosanipun menika kamot wonten pupuh Dandang gula. menika. Lajeng ingkang pangkur Menika pangkur menika ngemot njuk awake dhewe kudu kepiye. nggih. Ngoten. Nggih. Mila sakalangkung cetha menawi kula sekaraken rumiyin. Nggih, monggo. Pangkur menapa nggih? Ingkang paling sekeca. Badhe mungkur pepisahan warsa enggal wasamekta gumanti makaten ing saben taun
tansah gilir kumantya taun lami sayekti tan arsa wangsul mung kanton caritanira sagung kang awon lan becik Menika pangkur cengkok menapa menika titilarasipun? menika pangkur sura greget Sura alus greget alus. Wah, kok ana wayana sing kasar banget. Wonten ingkang sereng ngeten nggih. sereng greget Oh, nggih sura greget menika watakipun greget Greget sereng ngeten. nggih namung menika mengke ndak anu ta ndak medeni Nah, sing alus wae dasare ya piyayine ora medeni. nggih kula lajengaken nggih Nggih, larasipun pelok kabeh paket 6 nggih. ingkang arsa linampahan warsa enggal ing riku sih sinandi sedaya tan ana weruh ingkang badhe dumadya marmanira monggo ndedonga manekung dumateng Kang Maha Kuwasa mrih begja mulya pinanggih Menika ugi sura greget kula lajeng kemutan ingkang kagem Patembaya FTBI kala wingi menika nggih sura greget. sura greget inggih inggih Darmaning laku. Kados ketemu meh sami cobi. Cobi nggih. Cobi ngagem ingkang notasi menika Bapak Sikit. Widodda nirsambikala rada lali kula Nggih. FTBI pikantu rahmat hidayah Rabbi Latin pripun susastra pitutur ayam tentrem gesangipun
mantu ing warasan Lajeng lancar gampil lumintur rezekinipun miwanggenira ngibadah mugi saged langkung becik Sae sanget menika. ada sing nggen lomba nggih Nggih, mila nggih sami. tapi ditinting malih Mas Nggih. Miran Darmaning laku punapa sampun uninga ya lestari kridaning basa Jawi. sayektine gumiliring kang waresi lajeng Susastra ngemu pepeling pituduh ngerti tumrap ngamaling janmo FPPI wis ngandika sarananing jeng Nabi Muhammad Rasul monggo dipun waspadakno dengan angen jroning ati tunggal maling nggih. Inggih prayogi monggo sekeca sanget ya menika Bapak Sigit. Liar-liar. Ini nek lomba ra tau menang kula. Lah mung suwe pun kelas 5 kelas 6 Pak. Ah nggih awake dhewe sekolah. Dugi pundi wanika? Nggih padha 6. Dipun pisanan Darmaning jeng Nabi dipun aku pangandikannya
napase kentekan lak nggih dingoten kene niku to. Pancen ora kurang weweko. Kula lajengaken nggih. Nggih, monggo pun terasaken nggih mawon. Sinten ingkang amalnya ing taun niki. Lajeng sami klawan kang kepungkur. Lajeng klebu janma kang tuna napa malih kalamun to amalipun. Lajeng langkung awon kang pinangya benduning Allah kang pinanggih. Karana Sekar Pangkur menika dimirengaken kecosangan Bu bilih prayogipun kintunaken kemawon Bapak Sigit. Ajeng kadang pamidanget. Monggo. Ngaten nggih. Kula kintunaken katur kanca-kanca ingkang kala wingi sampun ngatonaken sih kadarmanipun. Ngaten, nggih. Ngatonaken menapa Lelabetanipun tumrap budaya Jawi Macapat Jawi Macapat nggih. umumipun. Mriki wonten ing donyaning pasinaon wonten Nggih. ing Kabupaten Magelang. Tumrap pawiatan dasar. Inggih. Kepara menengah ugi nggih menika. Inggih. Sinten kemawon? Sinten? Wah, iki sing maca kudune Pak Kaji. Ibu Oh, inggih. Kepareng dalu menika Sekar Pangkur kala wau dipun aturaken nggih. Kagem panglipur mrikipun Ibu Ema Rayungning Sari. Ibu Ema Rayung Sari SPD. SPD. Wong kiyaine wis tau rawuh rene kaya Pak Haji ki lali. Ya wong ya ruwano banget kaya. Ingkang nalika minggu kepengker mawi baju kuning. Oh, inggih. Ibu Rayung. Lajeng Ibu Christine Veronica Damayanti SPD. Kuwi saka Bucang kuwi. Kok Bujang. Inggih. Bocah. Lajeng Mas Bambang Widianto SPD nggih. Cacahipun gerabak menika. Saka SD Pandean. Oh, Ning Pandean. lenggahe nang Keji. Oh, keji. Ngablak nggih. Ngablak. Nggih. Oh, nggih. Ngaturaken sugeng dalu Mas Bambang, ugi Mas Heru Priyanto. SPD niku wonten SPD. Tegarjo nggih. Nggih, Sorayudan. Sorayuda. Nggon kae nggon duren-duren kaya akeh Iki durene. mulane jinak banget nek mriku. Lajeng lajengipun Mbak
Ibu Eva Aprilia SPD niku saking pundi niku? Saking Payaman. Nggih. Menawi Bapak Sigit sampun napal menika sajaipun dipun waos kemawon. Ah, ingkang Bapak maos Haji sami. panjenengan kok ya Nek khusus sing menika ingkang maos Pak Jumirah Oh. nggih. menika Ibu Ibu Niti Niti Pamungkasari SPD. SPD. Menika ingkang lenggah sedalem wonten ing pundi namung wonten ing Cedhak Artos cedhake Artos menika Mertoyudan. Mertoyudan. Nggih. Lajeng ugi wonten Ibu Wiwi Pancawidyaningsih SPD MPD. Lah menika Iki wonten ing Mertoyudan ingkang suwi ugi. SD Jaganegara. Nggih, lajeng wonten Ibu Fis Indah Praning Diastuti menika ugi SPD Karo karo nate rawuh wonten studio nggih. inggih. Nggih. Nika sampun sak wekdal wekdal Nggih, saking Mergayasa. Nggih, Emot to? Emot kalian Kang Putra sinten menika Mas Nggih, Reza. Reza. Nggih. Reza sing suarane apik banget kae. Nggih, lajeng wonten Ibu Triana Dewi Wiyanti SPD ugi. Niki sing kula wentah sinten Limpat Limpat nggih Ah, saking SD Mas Pakis Limpat. to menika. nggih. Sinden cilik. Limpat Anindita Hapsari. Nggih, lajeng. Keleres menika sisan sugeng midhangetaken katur ibuipun. Oh nggih, Bu Sinden. Wiwin. Nggih. Lajeng tesih menika wonten ing Grabak Nggih. menika Ibu Susiatiani Rahayuwanti. MPD menika. Sabar tenan menika telaten tur sabar kula wentah putra Mulane ya dadi juara. Nggih. Kalian tunggal malih. Lajeng menika Bapak SK Rio Ananda Pradipta SPD. Menika ugi wonten Grabak. Sugeng midhangetaken. Nggih. Sajake menika ya wis entuk 5 padha nek disuwunke keterangan saking Nah, Pak Kaji nggih. prayogi kula ingkang kula antu-antu nggih menika. Ngaten nggih nggih. Nek Katerangan ingkang gayut kalian Sekar Pangkur-kala wau. nek tahun baru ki awake dhewe kudu kon kepiye bisa nuwuhaken perkara sing Luwih sarwi, becik lan utama. Utama. Ngaten nggih. Muragapi tumrap dirining pribadi sumrambah ning para warga bebrayan liyane. Leres. Nah niku ngeten. Ah ngeten ning aku ora ngerti. Nyuwun tulung. Monggo Bapak Mas Haji. Haji. Waduh inggih nun sewu. Matur nuwun sanget nggih. Niki keleres wonten ing dalu menika senajan to sampun malebet kawan dinten nggih. Gangsal. Gangsal dinten warsa enggal 2006 menika. Ning tesih kaya tahun baru kok Mas Haji wong Nggih. sing do mudik ya urung do kondur kok. Nggih. Ah nggih leres menika. Nido bakar sate ya angklone wi urung do pateni. Wong saneke len nyileh nggih. Wonten ing mriki menika sampun dados kodrat alami wonten pepesning Gusti Kang Maha Kawasa bilih ubenging Sang Bagaskara menika saben dinten saben jam dumugi saben minggu wulan lan taun menika mesti hilir gumanti. Cakra manggilingan ubenging surya menika dipun petang wonten sewulan menika wonten ingkang cacah 3.setunggal, wonten ingkang cacah 3.000 lan wonten ingkang 28 napa 29 menawi samsia. Nggih, lajeng gunggungipun dados tunggal taun. Terus tunggal taun. Lajeng jumbo kalian ingkang pun ngendikaken Bapak Sigit menika kados pundi wonten ing taun ingkang enggal menika tumrap bebrayan menika langkung utami. Ngaten ta Bapak Sigit? Apa kudu nyebul selomperet? Lah, Apa kudu kudu Nggih, bakar-bakar. menika napa nggih istilahipun menawi ngaten menika namung kangge mujudaken raos syukuripun nggih. Lah syukur menika mah warni-warni anggenipun mujudaken
para piyantun menika ana ingkang nembe pun ngendiaken panjenengan menika bakar-bakar sate, bakar-bakar napa mawon nggih istilah pesta pora nggih. Lajeng ning sakmenika alhamdulillah taun menika negari sampun ngawisi wujudipun hura-hura ingkang mawi napa nggih Anu kae sing gebyar-gebyar kae apa kae. Kambilipun ora oleh nggunakake mercon karo nyulut kembang api sing nganggo swara nggih. Nggih. Sing berlebihan. Menapa tujuanipun utawi maknanipun mbok pilih menika estunipun aja seneng-seneng le ganti taun. Batosipun nggih. Menapa kok ngaten niki? Nek cara wonge urip sing wong ulama pun dokon prihatin dokon mawas diri. Nggih. Mawas diri dalam setahun itu awake dhewe kepriye. Ya laku. Ya tindak tanduk. Celatu. Nah, wonten ing mriki sekedhik kula aturaken mbok pilih wonten ing kitha-kitha ageng utaminipun wonten piyantun ingkang sok remen nggih. Misale tanggap warsa. Menika estunipun nek tanggap warsa utawa ulang tahun niku kan yang mengadakan utawa sing gedhek-gedhek niku wong luar negeri nggih. Sing gamane ulang tahun. Lekas-lekasipun ngoten ta menika. Nek carane dhewe niku wong Indonesia tinanggung Jawi menika wonten istilahipun ya ulang tahun ning basane niku basa Jawa tumbuk warsa. Tumbuk warsa. Nggih. Lajeng wonten ing mriki adat Jawi menika nghargai napa nggih filosofi. Nek wong nasional gampang wong umum nggih nek ulang tahun mesti ngaten nika to gamane nyulut lilin terus apa nganggo obor rampe ya ana sego kuning dadak. Terus ngaten niku happy birthday. Niku sing digol-golke ming liar nyanyi happy birthday to you. Niku ulang tahun Secara ulang umum. tahun kelahiran. Ulang tahun kelahiran. Ananging menawi wonten ing Jawi menawi tumbuk warsa menika ngemu makna piyambak. Ingkang dipun maksud lilin kuwi nek disulat aja disebul. Menapa sebabipun? Dingu sak matine. Niku pralanggwe napa lilin ki filosofine minangka obor ing lampah awake dhewe nglakoni jangkaning urip. Jero nggih Pak Sigit niku. Arep nganti ndledek urip. Nggih. Pokoke dingu sak matine. Aja ngasik nek kok terus happy birthday itu tiup lilinnya. Nah niku yo istilahnya nek cara filosofine wong Jawa mepet utawa nyupet gegayuhaning Nyupet urip. Menawi warsa enggal menika lak ganti Taun. warsa, Nggih. taun wingi kuwi awak dhewe napa lajeng dipun taliti napa pripun kedahipun. Nika istilahipun ngeten nggih kula matur ulang tahun karo tahun baru niku maknane meh-meh padha nggih. Meh namung nggih benten nggih. Benten. Lah meneh tahun baru menika kangge umum. Ning nek tumbuk warsa pribadi. Gitu. Pak Sigit tumbuk warsane ingkang kaping pinten sak menika. Kaping 17. Kan 8. Kawandasa 8. Kawandasa 8 turahane. Niku mboten sah dirembak. Lan estunipun menika gayut kalian sekar-sekar kala wau ingkang padha bisa menika konaliti alol lan becike. Oh, menika monggo. Ning ngaten. Saderengipun dipun lajengaken nek kula kirim-kirim Monggo. Nggih. Kula tak kirim Sinten mawon monggo. katur Bapak Antonius Budiarjo. Oh nggih. Wonten ing Sambirembe. Sambirembe Nggih Pakem. sugeng dalu mbok menawi wonten danganipun penggalih lajeng nulis WA
Wah, Nggih nggih. ta. Nggih. Lajeng Bapak ingkang keluar Bapak nggih. Toyo Bapak nggih. Toyo nggih. Pak Toyo, wonten ing Mriyang. ya, Dalu Pak Toyo dipun antu-antu WA-nipun. Bapak Sukarjan. Oh iya, Nggih. Pak Sukarjan Wonten ing Cabean. Cabean Serumbung. Serumbung nggih. Lajeng Pak Mujiarto menika nembe gerah jebul. Nggih. Mugi-mugi Tinggal jangan nggih. Jangan. Sehat malih terus iso Nggih. WA. menika wonten ingkang sampun nulis WA ning kula waca mangke malih nggih. Oh, Saking ngaten. Pak Darsum. Mangke ben bareng-bareng. Nggih juragane Andong. Juragane andeng. Salajengipun kados pundi Pak Biana? Inggih sasampunipun naliti tumindak kang berjalan awon sadangunipun 1 tahun. Lajeng awakipun piyambak menika menawi kepareng nek wong wis saumur kados awake akeh ling ngalamun lingguh ngalamun. Ngevaluasi ngoten. Evaluasi Nyun sewu Mas Kaji ingkang dipun teliti menika menapa kemawon? ingkang dipun taliti Amal ingkang amal kados napa? ingkang sae tentunipun Menapa nggih. kemawon ngoten. Amal ingkang sae menika wujudipun nggih nek cara muslim ling ibadah 5 waktu niki Ngibadahe 5 wis wektu. ajeg purung Nggih. Lho ana apa nggih pendamping utawa sunah-sunah niku Nggih. mundak akeh apa mundak sithik nek mau mundak kok sithik ya Nggih lajeng sajake amal ibadah ingkang sanesipun karo tangga karo teparo le kekancan, le kekancan saya apik apa saya ala le hubungan sosial nggih. Nggih. nggih Diteliti. Sok paring seneng paring dono ki saya mundak apa Oh. saya surut Dana wilasa. nggih Nggih. menika menawi sak umur awakipun piyambak nika kan wis akeh le sok ngenam-enam nggih. Nggih. Ya Pak Juwiran ki sesuk sore aku le oleh jatah banyu apa ora. Kula ki arep rada mudeng saiki ndang ngitung-ngitung niku ketoke wah kok aku hitung-hitungan iki sing becik karo sing ala ki apa wis akeh sing becik apa ya kok. Dadi rada lah nggih. Le sok geguyon Namung waduk pola. emanipun mbok bilih kasih gek rumiyin Oh, iya. karena Nggih, badhe monggo. priwara rumiyin. Nggih monggo. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik mah, bisa jadi itu penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu mah, hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya mah. Nah yang terakhir, cek dulu situs resmi. Kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebar. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Aduh, Yung, Bung. Ya ampun, Bapak nggak apa-apa? Dok, sini dok. Iya Bu, ya ampun, Bapak kenapa? Bapakmu jatuh dok. Dang telepon ambulans cepet ya. Iya Bu. Bapak bangun Pak. Kok lama banget dok? Dang telepon ambulans cepetan. Sabar Bu, saya search Google nomor telepon ambulans deket-deket sini dulu ya. Yalah, lemot banget toh kamu dok. Iki darurat. Ngapain nyari Google? Langsung telepon call center 112 aja. Oh, iya Bu. Melalui layanan Bitlas Call Center 112, masyarakat bisa melaporkan masalah kedaruratan di wilayah Kabupaten Magelang.
Kejadian darurat yang dimaksud meliputi bencana, kebakaran, kejahatan, kecelakaan, KDRT, gangguan hewan, hingga kerusuhan. Masyarakat bisa menghubungi call center 112 melalui pesawat telepon maupun telepon genggam. Bahkan tetap bisa melakukan panggilan darurat dalam kondisi phone lock atau layar telepon genggam terkunci. 112, selamatkan jiwa. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Ih, kotor banget sih. Mana banyak genangan air, kaleng bekas di mana-mana. Duh, maaf ya, belum sempat bersih-bersih nih, lagi sibuk. Sibuk apa kamu? Sibuk mikirin kamu. Hei, sini aku kasih tahu ya. Kalau lingkunganmu kotor kayak gini, bisa jadi sarang nyamuk tahu. Apalagi nyamuk Aedes aegypti itu adalah penyebab penyakit cikungunya yang bisa mengancam jiwa. Mau kamu digigit nyamuk Aedes aegypti? Dih, serem amat. Tapi kalau digigit nyamuk yang cantiknya kayak kamu, mau sih. Dasar ya, gombal mulu. Dah, buruan bersihin sana halaman kamu dari genangan air sama barang-barang bekas yang udah nggak kepake itu. Oke deh, siap. Demi masa depan yang cerah sama kamu, nggak cuman bersih-bersih halaman, bersih-bersih dunia pun aku mau. Pencegahan cikungunya dilakukan dengan menurunkan resiko terkena gigitan nyamuk. Salah satunya dengan melakukan pemberantasan sarang nyamuk melalui tindakan 3M+, yaitu menguras tempat penampungan air, menutup rapat tempat penyimpanan air, mendaur ulang barang-barang bekas yang bisa menampung air. Sedangkan tindakan plus yang dapat dilakukan untuk membantu 3M yaitu menaburkan bubuk abate pada tempat penampungan air, memelihara ikan pemakan jentik nyamuk menggunakan obat anti nyamuk, memasang kawat anti nyamuk di jendela dan ventilasi rumah, menanam tumbuhan pengusir nyamuk, menghentikan kebiasaan menggantung pakaian di ruang terbuka, memperbaiki saluran air yang tidak lancar, bergotong royong membersihkan lingkungan sekitar. Ayo, wujudkan lingkungan yang bersih, nyaman, dan sehat agar terhindar dari penyakit cikungunya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang. Bu, ini foto siapa toh? Loh, ini kan Pak Demu, waktu masih muda dulu. Sepertinya dulu Pak De pintar ya, Bu. Banyak banget ini pialanya. Iya, Pak Demu dulu memang pinter. Banyak sekali prestasinya dan gak nakal. Kok liatin aku sih nakalnya? Kan aku nggak nakal. Ibu itu cuma khawatir sama kamu. Takut kalau kamu salah pilih teman. Pokoknya ibu tidak mau kalau kamu ikut-ikutan tawuran. Apalagi, apa itu? Klitih. Aduh, ibu nggak mau. Ih, apaan sih, Bu? Aku kan anak baik-baik. Stop tawuran, klitih, judi, miras, dan narkoba. Karena semua itu adalah perusak masa depan bangsa. Mari kita bersama-sama menjaga anak-anak kita agar terbebas dari penyalahgunaan narkoba, judi, miras, dan klitih. Karena berbagai kejahatan dapat diawali dari itu semua. Mari kita dampingi anak-anak kita dalam meraih masa depan dan jangan biarkan mereka kehilangan prestasi emasnya hanya karena salah pergaulan dan kurangnya pengawasan orang tua. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Gemilang Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para kadang ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji kalian kula tetiga wonten ing Kiaran Arum dalu. Langkung-langkung kadang kula ingkang wonten ing Bandungan menika Raka Mas Yarkoni. Sing dalu Pak Yar. Kados pundi? Wis suwi ra ketemu ngaten nggih. Mugi-mugi dalu menika midhangetaken Kiaran Arum dalu. Ingkang kagiaraken lumantar Radio Gemilang FM. Ugi kadang kula wonten ing Sempon Wates menika. Bapak Mijan Jaya. Saking dalu Pak Mijan
Monggo dipun tenggo panjenengan saged WA utawi saged lumantar telepon japri utawi nomoripun kula nggih saged menawi badhe WA menika nomoripun monggo dipun kintunaken WA-nipun lumantar 081 578 968 968. Langsung nomoripun panjenengan nggih saged nggih. Kadang-kadang kula wonten ing tlatah Banyu Biru nggih saking Wates menika wonten Bapak Mariati lajeng Bapak Adi Saria. Wonten ing Candi Lopo menika kathah nggih wonten ing mriku wonten Bapak Taryono lajeng Bapak Asadi sugeng dalu para kadang sugeng nyawiji lan midhangetaken maca patan sinambi ngaso ngaten. Lajeng ingkang tansah kula sebat-sebat menika kadang kula wonten ing sedayu Raka Mas Farudin ingkang sawetawis bilih tasih masa nembe nandang Sungkawa masa berkabung. Masa berkabung ngaten ngendikanipun Bapak Haji. Kang dalu Mas Farudin enggal bingar ngaten nggih penggalipun saged tumuli makarya malih adat sabenipun lan ngintunaken WA-nipun mestinipun. Pilih dipun terasaken Bapak Haji Sugiono monggo sinten ingkang badhe menika anu rumiyin. Wonten ing mlebet WA. Yang mlebet WA menika. Monggo. Saking sinten niki? Sugeng dalu para petugas kru Gemilang FM sedaya. Nggih. Sehat saking Kusire Dokar. Pak Darsum. Pak Darsum. Saking Kusire Dokar wonten Bonjitan. Nggih. Kepareng badhe kintun-kintun kagem Pak Supar, Klentengan menika nggih. Pak Yadi, Pak Surajiman, Pak Yami wonten Candi Mulya. Pak Yami wonten Klumprit. Nggih. Niki dipun serat Candi Mulya. Sugeng mirengaken lan sugeng ngaso. Kagem Pak Agus kagem Pak Agus, Pak Taryono, Pak Jono, Pak Parijo wonten Pos Kampling Bonjitan. Sasake nang Pos Kampling ana radio. Nggih. Rondo karo mirengke radio. Sugeng mirengaken lan sugeng wungon kagem kagem Pak Parno. Pak Panjang wonten Klentengan. Sugeng mirengaken lan sugeng ngaso. Nggih, matur nuwun nggih dhateng Bapak Darsum ingkang tansah nyawiji, tansah ngintunaken WA-nipun. Mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan satemah saben-saben menika saged sesambetan lumantar WA. Sajane tesih ngajeng-ajeng WA-nipun saking Ibu Sumarti. Oh, inggih wonten tempak nggih menika. Nggih lenggah wonten Candi Mulya. Kok wis suwe ora. Mugi-mugi ugi tansah kaparingan kesehatan dipun tenggo nggih Bu Sumarti nggih kala wau nggih. Rumiyin sampun nyawiji. Ingkang dipun taliti, dipun timbang-timbang, dipun evaluasi menika kala wau bab amal menapa? Amal kesaenanipun nggih, amal ibadahipun wonten ing mriki menika dipun ana panggih dawuhaken mbok pirawuhipun piyambak menika kedah mulat sarira ngrasa wani. Mulat sarira ngrasa wani. Menapa tegesipun? Mulat sarira ki ya tegese niku wau nek cara gampangane nek cara umum kilas balik. Kilas balik niku kon naliti awake dhewe iki kepriye. Nggih. Niku wau ngrasa wani iku. Aku ngerti niku. Ngono apa? Ning nganggo tembung manca. Apa? Introspeksi. Kok teruse niku Jawa niku wae jenengan. Nggih niku. Interus niku. Introspeksi. Ila tuwa ki lha. Interus. Liya nek radi ngaten iki ra ketok gaya ngoten. Kula nate mireng menika muasabah. Muasabah niku sing basa alus, basa baku kanggone para niku bab tingkah laku, solah bawa, pangucap,
geguyon, gojegan, pitutur, lajeng ling golek pangan, golek rezeki. Kita srawungipun tata rakiting pasrawungan. Gapyak sumana. Nah, ora dadi wong sing angkuh. Ngaten dibiji ta niku. Sing elek sing ndi sing utama sing ndi. Pisan awake dhewe kudu introspeksi. Ning sing biji sing luwih teliti niku malah wong liya kok nggih to. Wah, kae kok saiki mandang sok anu kok ketok alim ibadah ya genten niku wong liya sing. Nek ngoten kangge introspeksi kok iso introspeksi mau muni introspeksi. Kangge introspeksi menika njaluk tulung wong liya nggih saged ngoten. Ning padatan nek biji awake dhewe iki sing ala ditutupi. Ditutupi lah menika menawi ngaten nggih. Ya kadang-kadang ya niku awake dhewe nek biji nek dibiji dhewe niku aja sing apik sing dibiji. Wonten ing mriki tembung niki napa? Introspeksi niku. Niku kudune wani ditaliti tenan niku. Bapak Sigit, kok dadak diitung, ditaliti. Gayut kalian pengetan iki lajeng menapa kersanipun? Sajake nganu nggih Mas Kaji. Sing taun ngarep. Nggih. Kuwi amale kuwi dibandingke karo sing wingi. Nggih. Sing apik umpamane. Nggih. Sing apik njuk akeh ngendi? Nggih. Wonten ing mriki menika wonten ingkang dipun sekaraken reka Mas Sigit wonten kula nyanti. Nek iso saben taun ki amale sing becik ki saya mundhak. Aja mengimbang. Nek mengimbang berarti ra ana keundakane, ra ana bobote, ra ana maknane. Nek ngono nek amale sing apik wingi ana 20, ya taun ngarep kok gek 18. Wah, isih kalah karo wingi. Malah tuno, malah tuno. Gek ditung padha wae malah wis tuna kok malah medhol 18. Luwih tuna meneh niku. Bangkrut. Nggih. Kedahipun wonten ing mriki dipun dawuhaken kalih Kanjeng Nabi diusahakan amal beciknya, amal baiknya itu setiap tahun meningkat. Juga magayutan kalian yuswa panjenengan. Yuswane nek edungane saya tambah ning cara cacane tenan mah berkurang. Niku wau lak hitung-hitungan amal nggih. Amal ala, amal becik. Lelakon nggih. Lajeng nek taun ngarep ki lak sakjane isih sinandi to. Nggih. Isih rahasia. Rahasia niku rahasia. Awake njuk piye apa meng njuk. Nyenyuwun kupiane ngoten paling mboten niku ya berusaha nyenyuwun nek iso aku sesuk tak saya luwih manungkul. Ngeten. Dingkluk ngoten Pak Haji. Nggih, mboten men dingkluk niku istilahé paribasan mawon manungkul niku ya diokae le manembah, diokae amal baiknya, diokae le apa seneng srawung karo masyarakat karo tangga separo, seneng srawung ngejak kebersihan aja srawung mung arep diajak nggih. Le golek rezeki lima karya ya saya semangat. Saya semangat. Nek pas sekolah ya le sinau saya semangat. Nganggo laku lan cara sing becik. Nah, gitu niku. Wah. Lah niku wau. Nek teorine kok ngerti ning cacane ya ora gampang niku. Nggih niku wae wong jenenge manungsa menus-menus ning ora ning kala mangsa menika wonten aku goleki kekuranganku ki sok ora ketemu sok njaluk tulung karo kancane. Kekuranganku apa? Monggo dipun saruwe. Apa? Saruwe. Dikritik. Nah niku biasane ngaten Raka Mas Sigit. Awake dhewe nek dong kelingan nek dong diparingi ganjaran sing ora kepenak. Contone masuk angin kok ora mari-mari aku ki dosa luputku apa. Ngoten nggih. Gampile ngoten nggih. Apa meneh kok ngasih sing tambane mlebu ning rumah sakit barang nek sing wong anu ya Allah istilah ndongane grantes gitu. Nyuwun grantes. Kula lepatipun kula napa lane di akhir. Napa mawon niku dongane mesti yen ngaten tegesipun kala wau dipun sebat-sebat
laku ala, laku becik niku mboten ngemungaken tumrap manungsa dhateng ingkang maha kuwaos, nanging ugi manungsa tumrap dhateng manungsa sanes ngaten. Sesamaning dumadi. Dadi hubungan karo Gusti Allah, hubungan karo sepadane ngaurip. Habluminanas. Habluminawah, habluminanas. Sesambungane padha manungsa diluwih beciki, diluwih apa, diluwih lah. Istilah yo luwih apik timbang sing wis kelakon. Padha mawon karo sing Maha Kuwasa ya luwih manungkul. Manembahe luwih ngoten mawon lah. Nek sedenane luwih iki ya wis ora ana kurange gitu. Ana sing luwih wicaksana, luwih nek sing wingi iki ming awak dhewe iki ming arep njaluk digatekke. Wae ning ora gelem gatekke liyan. Nek iso sesuk ya awak dhewe le njaluk perhatian ya disudon, sing ditambahi awak dhewe le gatekke liyan. Ora mung gatekke ning ya tetulung. Kita tetulung. Biasanya awak dhewe ming njaluk tulung liyan, njaluk bantu liyan ning tanpa gelem bantu liyane. Saya disuda nggih. Sing bantu liyan kuwi sak padha-padha kuwi ditambahi ngono ta kuwi. Yen ngeten prayogi sanget mangke dipun rembak malih kateranganipun namung sawetawis mbok bilih tembangipun dipun terasaken Bapak Haji menika monggo. Kula gak rawane gak rada warok ya. Waduh. Nomor 6. Padatan ingkang pangkur menika sok rada mempeng nggih. Terus kek selak diantu-antu pamijanget menika tembange. Ingkang pangkur menapa menika Bapak Sigit? Monggo pangkur. Sujanma ingkang amalnya taun niki pinanggih langkung becik katimbang taun kapungkur punika kang utama marmanira monggo sami analusur kati pundi amalira ingkang linampahan wingi salajengipun padha pitu para lebda menika mboten pangkur Bapak menika dandang gula. Dandang gula. Nggih, ingkang pangkur tasih mboten nika Pak Haji. Sepi. Iku apa piro? Samenika 7 Bapak Haji. Kalamun iki lho kalamun. Ora jeng kagok menika. Kok ya ngerti ya nek kleru wasis kok. Kalamun kersa ngrumangsa tindak tanduk catur laku kawuri hawon lan sae puniku sedaya linampahan mung prabeda sekedhik lan kathahipun sedaya panlinakonan
nanging limrahing sujanmi kang limrah sipating janma mung sekedhik kang purun ngrumaosi dateng tindak lampahipun jroning mulat sarira ngrasa wani ing ngriku ngemu pitutur jroning mawas pribadinya wani ngrasa ngrumangsani padatan lamun carita lumuh purun tindak awon den angling nadyan walaka jero kalbu kang becik kang den ujar ingkang awon padatan den tutup tan wani matur prasaja tan jumbuh lamun kadyeki tan jumbuh lamun kadyeki menika kinarya Sasmita bilih Sekar Pangkur sampun telas lajeng mlebet wonten ing Sekar Gambuh. Ning sakderenge niki ya kudu diterangke karo Mbah Kaji iki. Nggih. Kok ana wani ngrasa ngrumangsani barang. Terus speksi kala wau. Monggo Bapak Haji. Leres menika tembung introspeksi menika awake dhewe yen niku wau sing garis agengipun kudu wani ngrumangsane wani ndodo. Cara gampane ndodo keluputane karo sing Maha Kawasa. Gitu, aku ki luputku apa wae ngoten mawon nggih. Misale gampane nggih niku wau nek karo sing kuwasa ya ling ibadah, amal becike. Nggih. Niku mundhak apa tetep apa malah suda. Nek mundhak niku sing digarepke, nek tetep niku ya isih ana apike timbangane malah suda. Nek sing suda malah saya elek. Lah niku wonten ing mriki kudu wani ndodo niku amal ya niku wau tak baleni mulai. Ndodo becike oke apa sithik olone iki nggih sing mesti niku nek sing introspeksi niku aja dinemen-nemen sing becike sing iki sing olone mawon niku langkung sae nggih
nek becike niku mangke sekatut dhewe nek awake dhewe ndak wani ndodo alane wani ndodo kekurangane jenenge manusa sing seneng introspeksi sing seneng mawas diri. Tegesipun nek wis ngrumangsane akeh alane rak sesuk taun anyar ki ora mbalani ala malih ngoten to niku sing dikarepke. Oh, rak ngoten dong ngoten lho kula. Ya mesake nyuda. Lho. Nggih to. Ket mana ya ming introspeksi iki sing apik pira, sing elek pira. Lah pamrih niku mangke nek wis ketemu ajeng pripun ngoten to Pak Singgih. Kudune wan ngene niku wau kedahipun ngoten iki. Nah terus carane ben iso luwih apik niku pripun Pak Haji? Nah niku wau. Niku rak kudune mlakune mriko niku. Nah nggih mriko niku wau. Nek sing jenengane wis ketemu aku eleke semene, apike kok ming semene, ben luwih apik saiki budidayane manungsa niku kudu priye ngoten lho. Nggih niku wau kudu sinau. Oh, sinau. Ben cara gampane bijine sesuk kuwi luwih apik. Luwih apik. Ya kudu sinau. Sinaune niku wau ning introspeksi aku olone karo Pak Jumiran ki nggon apa wae. Sesuk baleni malih. Sesuk ora dibaleni malih. Ya paling ora nek wis ngrumangsani Pak Jumiran ya saiki cara gampane awake dhewe ya kosong-kosong. Oh, nggih. Kuwi ana sing pripun? Kanthi cara sinau, nggih, kanthi cara takon, kanthi cara nyontok, kanthi cara ngrasake lan sak piturute. Ingkang baken sak lebeting manah menika kedah wonten krentek badhe ndandosi tumindakipun pangajapipun ingkang ala menika syukur bagi lajeng boten wonten ingkang sae langkung dipun tikel matikelaken. Rak ngaten to Bapak Sikit. Wonten perkawis menungsa ngeten Mas Jumiran. Biasane wong ki sok ora gelem ngakon. Nggih. Biasane wong sok ora gelem ngakoni alane aku pokok njaluk ngapura karo dhek. Lah mung sak mboten-mbotenipun tiyang menika menawi asring sok dipun emutaken menika lajeng benten Bapak Haji. Dados sak mboten-mbotenipun ya ya nek kerep le tukar kawruh, kaweruh. Tumrap barang becik menika wonten bentenipun. Penting menika kaweruh menika. Tegesipun kula sok nate mireng, ngoja ngaji ya padha wae. Ya menika saestunipun mboten sami nggih. Benten. Ya sak ora-orane mesti beda. Nah niku karena sok asring mirengaken pitutur-pitutur ingkang luhur. Pitutur-pitutur ingkang sae menika tiyang menika lajeng senajan ming saka sithik wonten ingkang mestani kaya dene gaman. Ya senajan ora waja banget ning nek saben dina diasah niku rak dadine alus. Paling ora tayange ilang. Lah paling ora resik rupane. Nggih menika. Lajeng kula kiambak ngrasaken iki mboten pamer mboten. Nggih. Dengan grentos konten niku ibune cekan mah. Iya makae nganu yo awake iki berarti kurang iki nganu ngoten cara gamane lenjangan mau kurang rugi masaean ngono to. Nanging sak wonten perkawis ngoten. Menapa menika? Ingkang angel menika rumangsaku ki wis bener tumrap aku. Nggih ning kok jebul tumrap wong liya kok kleru. Lah ngoten menika carane pripun? Nah, pangandikan menawa aja pisan-pisan meneh yang wasita jati karo ngene aja pisan-pisan wong iso gampang bangga diri. Nggih. Terus aja nek aku. Nggih. Aja muni nek aku. Nah, nek aku. Sok cara aku. Sok tahu. Nah, niku sok ampuh dhewe. Elek-elek penemu ngoten niku. Watak ingkang kirang sae ngaten menika nggih. Menika watak ingkang gumedhe kumalungkung. Pokoke rumangsa aku ki pinter dhewe, aku ki bener dhewe. Nek aku ora digugu aku tak trima ora melu. Ngoten ta biasane nek wong ngoten mesti mutungan gitu. Nek usule utawa kanune ora digugu mesti mutung. Lah niku sing mutung niku penyakit yang tidak bisa diobati. Obate apa ya kuwi mah sing eling sing maha kuwasa. Gek sing rumangsane bener wae iso uga kleru ngakathah saha tumrap peraturan. Yen ngaten kok nggih lajeng menawi dipun raos menika mboten gampil nggih. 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 Kasunyatan
kala wau dipun ngendikaaken Bapak Sigit kemawon kaya-kaya ki laku ngene iki tumrap aku ki wis bener. Namung kasunyatan tumrap tiyang sanes kok mestani ora bener. Nah, menika ora angel ta menika. Nggih. Anggenipun introspeksi pripun. Nggih niku wae sik bener niku ya manut dawuhing napa ki? Dawuhing Kang Maha Kawasa. Ah menika cetha menawi bab pangibadah tumrap hablumin Allah kala wau. Namung ingkang habluminanasipun menika ingkang sok angel. Manunggaling kawula kelawan sakpadha padane. Sakpadha padane ora marang Gusti nanging marang sakpadha padane menika. Ingkang sok angel ndadosaken sok dados dosa wonten mriku menika. Sok dados derdah. Dahulu. Nggih, niku ana tembung sing nganu kok. Sesuk aku mesti oleh Pak Sigit wingi kemen interus. Nah karang ya wis kilat tuwa ki ya kudu di niku nganu kok awake dhewe kudune jan ngaten iki ora usah sepaneng. Pak Kaji mau ya arep ngendika kawruh ya cover so. Interus Pax. Kaya ya wing manut jenengan wae to. Tembangipun tesih menapa mboten menika? Nggih. Para pamidanget tesih kalajengaken tembangipun nggih karana anggenipun sami gegujengan sampun sawetawis radi kathah. Sekar gambuh ingkang badhe kula aturaken mrih jumbuh lan kepangguh kadumugen sagung kang kinayuh tindak lampah tinata wiwit sakniki kang becik diluru kang awon pinuwang adoh. Menika gambuhipun menika sampun paring wewarah menika. Rejeki nggen nyong gayuh dipun uti kang halal puniku kinantenan mugen tegen amakarti pan manut kapisanipun sinar tandonga mring Allah aywa lirwa manakong ngibadahnya pinuti mreh langkung becik tinimbang taun kawuri tan nyebal sarak miang kukum nderek nabi miwah Allah mangko
kono kang tinutur kangge mapak praptanira taun warsa enggal kang badhe enggal dumugi mangayon ayon jro kalbu mugi kang jinangka lakon nggih ingkang padha salajengipun 12 benten malih kalamun jroning mapak nenggih awal taun hijrah linengkung taun ning Jawi malam siji sura iku nanepi samya linekon setunggal padha malih nggih para kadang kalih nggih menika padha ingkang pungkasan 13 kalian sekawan welas sawetawis ra diesek malah sekeca kula wis batang mesti arep ngono kuwi dene awaling taun padha Cina iya Imlek iku pamepake padha masang lampion ting anggelar seni puniku seni barong sae liyong ingkang pungkasan nggih para kadang makaten kang tinemu warni-warni pamapake ngetaun kang wigati genira mapak mengeti yuwa dadya nalisir kukum kanthi nodawuhing Allah kleru le maca sakmenika dudutanipun kados pundi Bapak Sigit anggenipun sami gumyek awit pisan ngantos pungkasan nganu nggih ringkes mawon nggih kanthi lentasan sekar menika tanggap warsa menika gumantung saking pretunganipun werni-werni nggih menawi karena mila wonten werni-werni nggih wonten tanggap warsa tahun baru miturut hubungan tahun Masehi lajeng wonten hijrah tahun baru ingkang ngenut hubungan bulan menika lajeng wis nastan siji sura utawa satu Muharram ingkang model Tionghoa nggih wonten menika dipun wastani Bada Cina utawi
Imlek. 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 Ngaten mawon. Nggih. Kanthi menika para kadang saestu winates sanget nggih wektalipun. Pangajapipun nggih senajan kula tetiko namung kados dene kegujengan menika wonten gina pedahipun sanajan mbok pilih namung sekedhik kula pitados wonten ingkang sae tumrap dipun tindakaken nggih Bapak Sigit nggih mekaten semantena kok menawi kapenggalih kathah ingkang kirang trep ingkang kepara ndadosaken kirang rena penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun lumunturing sing aksama para kadang winates ing wekdal arum dalu pramila kula tetiko pepengkeran kados padatan sekar pangkur ingkang badhe katuraken dening Bapak Sigit pisan malih sedaya kalepatan lan sedaya kekirangan kula namung cumadong paring ing sih aksama sekar pangkur ingkang badhe katur Kadang lan prasutresna winates sing wekdal maca nenggih pinupus kya nyuwun mungkur nglenggana kunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun kunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamidhanget kiaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit andum basuki mugi tansah rayu ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambikala pangajapipun budaya Jawa muga-muga tetep ana kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun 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 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.